Anakku Petruk. Welinge bapak iki mung ngene. Wong duweni niat lan tujuan becik apik kuwi ora sadengah manungsa bisa nampa. Mula nggonmu padha nularake ilmu kanggo panuntuning urip mau kudu tansah linambaran sareh lan sabar. Awit ora sadengah manungsa kang padha bisa nampa marang pitutur kang luhur mau. Manungsa kang wis padha nyecep ilmune Durna mau lumrahe watake galak-galak, kaku-kaku lan kereng-kereng. Gegeden rumangsa ning ora bisa ngrumangsani kalamun sejatine sen isining alam donya iki kabeh isih titah utawa makhluk kang cinipta marang Kang Maha Yekti. Arpa bisa mumbul njara langit, arpa pinter bisa ngitung cacahe lintang. Bebasane nanging sing jeneng manungsa kuwi budi akale isih ginaris marang watese Kang Maha Suci. Mula ana tetembungan budi dayane manungsa ora kuwawa ngungkuli kodrate Kang Kawasa. Budi dayaning pangesti ora bisa mbedah garising pepesthi. Lan contone tembung-tembung kaya iki wae Pendhita Durna ora ngerti apa maneh murid-muride yen mudenga. Mula kalamun sira padha krungu swara yen ilmu Jawa kuwi ilmu dukun, ilmu sesat, ilmu musyrik, ilmu klenik, ilmu iblis, ilmu setan, ilmune ateis, dinamisme, animisme lan anoktis utawa liya-liyane kuwi kabeh. Kuwi wis dijarak lan disengaja supaya wong Nusantara mrigine wong Jawa padha ninggalake marang pituture para leluhur Nusantara. Ing pengangkah kabeh para generasi penurusing bangsa padha ngiblat marang ilmuning Pendhita Durna. Kalamun disawang tata lair, cara-carane ngrasuk sandangan kaya dewa darat. Serban gedhe jubah geduduran glombyur-glombyur, kemul lemek salat nyangking tasbih nyereteken. Nanging kabeh mau mung kinarya bungkus nggone padha apus-apus. Dikentho-kentho direka-reka kaya satatane manungsa kang paling suci ben katon wibawa. Apa kowe ora nyawang lelakon kang nyata to Le? Pandhita Durna nyang kene teka. Saka manca kuwi saben-saben tansah gawe gaduh, gawe rame, nuwuhake pamecahan, pemecah belah, nimbulake peperangan. Teka nyang negara Pancala, negara perang gara-gara Durna. Teka nyang negara Kumbina, negara perang gara-gara rebutan wong wadon ya gara-gara Durna. Teka nyang negara Lesanpura, perang gara-gara Durna ngrebut wong wadon. Teka nyang negara Wirata, perang gedhe arep ngrebut panguwasaning Prabu Matswapati ya gara-gara Durna. Negara Ngastina ajur mumur, remuk rempu dadi rerempon rata bumi kuwi ya gara-gara Durna. Dadi ora mawas negara endi wae uger kawulane padha
padha nyecep ilmu ning Durna mau mesti anane mung peperangan amarga kaya-kaya kepengin urip dhewe. Dadi cetane ilmu manca kang digawa para gerombolane Durna mau dudu ilmu panuntun marang budi rahayuning laku, nanging ilmu pemecah belah kasebut ilmu perang. Tembunge bapak iki gage dirasake, digagas sarta dinalar.